coba ngelilah kena masih apa tang sun rasa langsung karepno bisa ambiriko selawase ya mung ambiriko tapi kendi maning ceritane wis beda saikine Riko wis sing ana tiga wong liya. Dini jalan yoi tunjukkan yuk Hangsun karepno bisa ambiriko sing selawase yo mung ambiriko tapi kendi maning ceritane wis beda saikine Riko wis sing ana tiga wong liya. Kelangan dison iki wis kelangan kembang hangsun neman-neman Loro rasane atimu loro kudangan digawa wong liya. lanjut lagi lila sun coba ngelilah kena masih apa tang sun rasa wes hilang main sing hilang ya wes ben hilang Golek nih. music langsung karepno bisa ambiriko
Allah